Bobowi. Enak aja. Yos.
piye rasane? Kanti lek aku dhewe ditulungi to. Sek eh nggon adem biasa sekoke ayah iki ora kuat adem. Nah ngono. Malah iki melu. Eh wong kene luar biasa nggih. Aku suwun nang penonton kene. Tapi siji nggih. Wong sing kurang nrimo iki ya wong kene iki ya. Padahal nek dibanding kene karo Ponorogo iki kene dataran paling tinggi ya ora. Lah nang kene ndelok rek kok sik kurang dhuwur kae. Aku iki ro ora kok ngene lho. Golek kanca telat habis. Ning penonton kene wes luar biasa to. Luar biasa to. Red. Tuwek nom ayu. Red ganteng-ganteng. Eling abut apa. Ning aku yo ndongane masyarakat apa? Blumbang. Masyarakat Blumbang ini iwake dipancing. Parian mau nyapa lagi. Moga-moga masyarakat Blumbang diparingi rezeki lancar. Amin. Rezeki sing okes seger waras. Amin. Sing loro ndang mari. Amin. Sing penyakit urung mari ndang ilang. Amin. Sing loro nemen. Iki bandi iki nyapa jane? Jan luar biasa reokan ning kene iki. Ning kene iki asline nanggap reok iki dienggo apa to nggih? Dienggo peresmian mercon ngene. Aku kekel rasane. Pak lurah kali bapak camat jan istimewa. Pundi piyayine? Pundi? Pundi? Kok sik ngacung ae to dhewe iki, Dik. Luar biasa nggih. Pak camate gede dhuwur. Melu apa iki karo Pak Lurah melu ngetutne reok iki nggih mlaku rene. Lah gek niki. Wah luar biasa. Boso ning kene sambutan nggih. Aku kok kaget. Wonge Pak Camat gede dhuwur putih. Boso suarane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi ngono gawe ndelok upin-ipin. Bapak, Pak anu Pak Camat makan apa? Ayam. Ayo.